Jajal lagune bocah cilik. Bangun tidurku terus mandi. Nyen jawab nak. Tangi turu nyong terus adus. Tidak lupa menggosok gigi. Orak lalen sikatan untuk. Habis mandiku tolong ibu. Bubar adus nyong rewangi piyunge. Membersihkan tempat tidurku. Ngeresiki ngontu. Ayo sing mau tampung ora bisa ana. Wis ujarku wis bersih lho. Ayo ora bisa ayo. Goblok banget lho rete iki lho. Kepri ngeresiki. Ya duwe lho. Apa gane weteng tok. Wis suarane api, peyayine seger, monyor-monyor kayak tomat bosok. Alah, kok ngalem kok nih baknane nemen lho, lo kan tomat bosok mbak. Nah ya, lah kok napa? Semangka Inggris ngunung lho. Semangka Inggris? Anggir nyong apa nyong? Apa ya? Nyong gandul, nyong kayak gandul air, kepronia, eltronia. Alah. Gandul apa? El merkeronia. Pokoknya sing gandul enak kae lho. Iya wis. Ya iya ngeri ka apa? Gandul kopior ya. Gandul kopior. Kuwi jenengane yang arep nanyu goblok. Hari aku semangka Inggris, Mbak. Semangka Inggris kaya yang apa rasane? Pokoke kaya nyong layu, tuli enak ngono. Seger iki yo. Kuwi anggar jiblek kowe kacang jebril. Non. Kacang jebril. Tak kayak ayu lho. Kuwi tak sempe be seger. Orang-orang usah gak lutis langsung dicowel, Mbak. Iya, iya. Iya. Jeleng ini. Pimen. Ya, jangan gede teman ini. Jajan madem ngana, Mbak Peti. Gimana? Ya, jangan bokong, oh iya. Pimen, pokoknya pimen. Orang sadele kok maksudnya, oh, jajan. Iya. Gede banget ya, iya. Iya. Ukurannya cawet, pira. Oh. Kok balas-balasannya? Lah punya baju takoni nang dalange ukurane cawet pira blek lah timbangane tak takoni dhisik. Ari aku ora cawetan, Mbak. Ora cawetan. Wala mulane sih gedhe kaya masuk angin. Aku lure turahan iki lho karpet. Apa? Turahan karpet nganggo. Anggone turahan karpet. Ya. Karo kedebok ndak isis. Apa? Anggo kedebok. Ada isis. Oh, pada banyak karo dalangi gemblu. Nyong kaya ngradan panas, Mas. Lho kaya nyong diwayo karo truwelu kaya kae, Mas. Mas. Jenengan ya apa nganen truwelu ayune kaya kiye? Lah wong Pak Lurah ben ngalem lho. Ciplak jeneng kaya Nabila ya. Ayo kuya. Nabila sing nang anugrah. Oh, lah ujar-ujare. Jangan aja pelecehan, Mas. Arpa kaya kaya ya menungsa. Mending dia bocok kaya nyong irit apa-apanya irit. Iya. Mumpak bisa terima disakit. Ya wadah itas, ya wadah itas keresek candelnya ya. Ya kok jarani berkat. Black-black. Nun. Ketarannya nyong takon kan dijawab sing jujur ya. Lah ya nyong jujur nyong retu goro apa-apanya mas. Iya. Enggi. Takon apa? Kan ke ukurannya cawet pira. Gila pora. Sesuainya takon maring cawet. Nyalon bupati. Iya. Iki nanggen jenengan nyalon bupati nyong selir ping telune ya gendong. Iya. Ora apa-apa. Kebenarke nang rumah dinas kowe ambene nyong radan miring dadi kok kok selir ping nomor 3 kok ganjel amben kaya kowe ya. Ayune kaya kok kok ganjel amben. Lah wong Mas Limbat ben iki cek lho. Ciblek ya. Oh, saya kira Amira. Ya gue. Dikirain aku Amira. Iya memang, Mas. Apa kayak Amira? Iya, yang itu putri yang tertukar. Iya, tukar apa, Mas? Tukar kiri. Kayak gue cerah. Iya. Malah kayak ngapik kiri kayak karo kawan, iya. Karena ngapik kiri apa tuh mana anak kiri gelungan lah. Jenengan ndak pelecehan banget loh. Iya. Tak puja kenan jenengan moga-moga dadi nggih. Nggih. Kula melu seneng ngarep wis dadi ngemben dadi bupati Bapak Bu. Ya ampun. Sinden ku gede-gede kaya gue ya. Ujarku malah mau kumbuhan kelemburu. Jebule sindene Pak Kentus. Iya. Manjat ya angel mulane manjan di diet.
Kepengin cilik kepenak. Pepet nama ringgae dream. Mega diwene mega. Wajar. Kesing jenengane boke dhewe bojo kaya iki jan seminggu teng nambah 5. Halo Mbak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Pak? Kuwi direspon kuwi primane. Nyong karo iki jan persis banget. Ya, apa? Nemen. Kaya tekek temumpang pitasem. Nyong tekeke ge pitaseme. Iloken? Ya, ya iya, pimen sih. Ya iloken. Tekeke ayu yo, Mbak. Siapa? Apa tahu pacaran? Oh ala meneng bae wong nyoba jane ya isin lho. Imen sih. Lah Mas Rimba ta sering SMS kali kula. Lho ken ya. Ilo kan genah iya ku. Ilo kan ya temenan genah SMS maringe nyong. SMS e primen? Oh nggih tek wae ya poke maning kula ora tau bales. Sebab e? Lah tulisane wedi mbok kalah nyong. Iya, heeh. Ora bisa bales dadi tek jurnal bae. Aku terus deleng jenengan karo deleng Mas Limbat kok sejen. Sejen primen. Jan ado. Ado priwe? Kaya pinang dibelah dua. Sijine. Mas Limbat pinang sing bagus. Iya. Jenengan sing bosok. Ora tak bayar ae mung esuk. Dibayar lah Mas lah aja kaya kuwe lah. Lah anak lanyong muni bosok kok. Aja kaya kowe wong jenengan dule paling eman. Dimen, maning nun sewune ngemben moga-moga moga-moga tak dongakna sing dadi. Wong paling-paling guris turahan yang panggung. Dadi tukang ngamen ya bagi-bagi rezeki yo ciblek. Iya, tukang ngamen dina-dina nangis sore tratek mulan orang ngerti regane beras. Sapa? Lah bojone jenengan karo nyong apa ngerti sih den-siden apa ngerti regane beras sekilo orang ngerti dong mangane ben angkene terus. Mangan nangis sore tratek maning ora kaya dalangan terus. Mimen. Mayong pe bojone pe digawa. Jawane apa? Carane ngirit nyore nang omah. Bangset raimu ngomongnya koyo wis entrokcok ya. Lah ya iya lah wong sing jenengane ngode kok garen bojone ya digawa, anake ya digawa. Apa jenengan ora ngirit nyore nang omah? Kudune nyore telung piring ya anu yung pelu baju maringana ya. Jadi sing siki kena nggo ngesuk-ngesuk kaya kuwi. Ngirit ya. Ngirit nggih lah jan. Jenengan sugeng Mas. Nggih sulit. Napane sing sulit? Hari sugeng kuwi nggo wong wadon. Wong wadon. Anger wong lanang lujeng. Lujeng. Alune sineng ajeng. Are wong wadon sugeng susune ageng kaya kuwi. Oh, nek sugeng susune ageng. Iya. Ya tunggale wangsa Subali. Susu Bali siapa? Wangsa Subali. Wangsa Subali ki apa? Wong ora sepiro susune sebal voli. Sapa kowe? Ya kae Mbak Gun. Iya. Angger Mbak Peti lah suropongan. Suropongan kowe apa? Susu loro sebopongan. Walah. Anggernya lah surobubek. Apa kon? Susu loro mambu abek. Suruh cilik ya kayak gue mentil. Lho arep pakai ki wong suruh ratu, Mas. Suruh ratu siapa? Susu loro wis ora metu. Ora metu apane? Lambu lho. Nyong arep ngomongne ya izin wong nang kene anak pacarku. Siapa sih? Lah kayak Mas Limbat. Sugeng dalu Mbak Ciblek. Sugeng dalu. Iya. Sugeng pinanggi mali kali Mas dalang entus. Iya. Sing wis terkenal. Iya. Kena nggo nambani kados kudis kurap. Nrocok ke pusat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sing tembe mangsuli uluk salame kula moga-moga rezekine nggih Pak Bu. Angger sing meneng bae moga-moga akeh anake. Kula janlah temriki seneng banget kok. Primen sih? Nggih seneng jenengan jan bagi-bagi rezeki kok kawit mbiyen tekan sepreme. Esi bae. Ya iya wong arane wong tukang
Ana tanggapannya ditambani bae maneman. Ya gila. Kirane ora butuh duit ya gonjong ya kena ya kuwe. Nggih karo sedulure kon Kang Sukram Bongkok. Kang Sukram. Iya, teli kuwe sedulure kon maning akeh nemen ning kene. Oh lah nggih kula jantung mriki lah jan masyarakat ya jan. SMS. SMS napa niku? Kuwe pelawak sing arane ciblek kuwe bisane kaya kuwe apa gemien lagi gawe kurangan bahan apa primen kene SMS anane. Anak kurang bahan kepriman kaya jahitan gak kurang bahan. Lah ujar-ujarin apa enggak nih kurang kecil kurang ya. Gede ya wong ora umum sih. Lah orang kepriman gak mending duwe bojo kados pulan jenengan anggar milih bojo sebabnya aja kaya kaya ibune sih lah kaya boros. Boros apa nih? Tanjakan orang kuat bensinnya boros. Duwe bojo kaya nyong bensinnya iri tanjakannya kuat. Takon kok ukurane cap ya nyong si arep ngomong selugune mbok ndarani goro. Iya. Ya yo siki kayak majet nganan dhuwur diukur pira. Kok nyong anu gelem iki. Karo dalang kondang iki dadi melu kondang. Iya. Lha jenengan ndak ya umum lah cawete nyong. Iki bolongane yana. Bolongane yana. Kepengin ngerti? Eh? Kepengen ngerti bolonganku? Gimen? Ngerti, kepengen ngerti apa mboten? Ora. Wedi mboten. Jajal lawar bojone ora melu yanti blak ayo gua. Anu wis wedi pendadakan wani. Iya. Nggih. Kula seneng Mas Kentus sumut jenengan. Lepeti pet kon kon munggah lepet kaya ngapa pet. Sinten? Wis sinden peti kon munggah pet. Sinden Mbak Peti sing pundi? Wis ngotuli kon meneng bae wis. Arane dana imbangi.